Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Pek kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa, Jal? Apa? Ngerti kowe? Sak. Apa ya? Mata uang negara Ngamarta. Pek kabeh sak tasku iki iki. Mata uang, ora ngerti aku ngertine. Oh ya. Lah apa Ngamarta kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara ujo. Iya. Ah, sing dadi ratu sapa? Anu, sapa ki jenenge? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Iso Elisa, cek dalang Elisa. Ora kok ya. Lah oh. Sapa? Kuwi jarene kuwi Angka Wijaya. Puntadewa. Wah, hei. Aku ngrasake lemu goblok nganti watu. Awang kowe iki saben dina lho sasat lho. Saben wengi saben dina tanpa prei. Kok takoni Ratu Ngamarta kok ra iso. Puntade. Kok Angka Wijaya. Lah iki lho sing ngandani. Kok iki pikiranmu ming angka tok. Lah, Ya ngono kuwi wong wedok nek sik tutuk nomor ya ngono kuwi. Anane ming angka. angka wis ora metu e. Ngandel ora. Kok ngawur kok ya. Diwasena wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Sukramangkara tumbak menta tete kalapa sumawer cita anggara kata tuta maesar spati mintuna eka dwi tricatur panca satsapta hasta nawadasa apa pertandane kang goro-goro nalika semanten mungkin arya ngurmati Wijirepat Punakawan kula Semar Garing Petrus Semawura Bagong ingkang samojekan madani ngoro rombo Wijira Sanggrapat Punakawan medal tlatah ngayuja karta
Oh. Piye gong apik gong kahanane? Pangestumu apik. Ya syukur. Sowan ana ing Universitas Gajah Mada. Nah iya. Pendak-pendak sowan ngene iki mesti kudu diati-ati mergo iki nggone para pinter, para sarjana sujaning budi. Ah iya. Para-para ingkang ngerti ngelmu pengetahuan. Ah iya. Nek kowe karo aku wis nek nggon budaya pancen yo ora ketang sithik kowe karo aku iki ngerti nek nggon ilmu pengetahuan iki blas ora dong. Untung ana aku. Weh. Nek ora ana aku sapa sing ngarep ketok pinter? Weh. Ya syukur gong nek kowe. Soale aku ya wis kecipratan anakku kok. Heeh. Anakku ya ning UGM. Weh ya syukur. Sing lanang apa sing wedok? Lanang wedok kabeh mlebu UGM. Weh. Sing lanang Fakultas Hukum. Wah, ya syukur apik kok. Saiki wis lulus wis. Dadi apa? Hakim garis. Fakultas Hukum dadi hakim garis ora. Kuwi beda, jalure beda. Kowe aja nggugu omongane iki nek omong waton nyelekop. Aja waton nggugu omongane Bagong. Ngono lho. Kok sak penake. Mula iki dianake lustrum. Ayo kuwale to. Ngono kok muni wong pengetahuan ora. Lustrum sing kaping 14. Matur nuwun karo panjenengan Bapak Rektor karo Bapak Ketua Panitia. Ya. Sing wis keparani balik karo awake dhewe. Ya wis kaya ngapa wujude nek sing jeneng wis ditimbali saurane kudu tetep ngaturake pasugatan terus. Ya. Ya mengking kok paling bubare ya jam 4. Lakone dawa iki. Ya wis ora apa-apa. Diketok sik. Ora nggo gunting. Maksudnya dipotong-potong aja. Arep kene iki nggon anu ilmu pengetahuan nek nggon bab lakon wo tenan terus. Iya. Setiti ban neliti. Iya. Wong piyaine padha seneng karo wayang. Heeh. Dek mbiyen taun kapan kae aku tau nang kene iki nang lor kono nang nggon pepet wit apa ku jenenge? Wit apa jenenge? Kuldi. Apa? Ayo wit kuwi lah ngono wae. Ngandani Dora Cetha. Ngono kuwi lakone Kumbakarna gugur. Weh. Kudu sinau tenan jaman semono aku. Terus ning nggon kene iki ya wis
Ping pira nek udakara ping 3 iki? Oh. Sing pertama Semar gugat. Heeh. Terus sesaji Raja Suya. Heeh. Terus iki Kalimataya iki. Heeh. Iki mula ora kaya biasane anggere wis bar gara-gara jam 3 terus mengkari bieng. Padha mangayu bagya. Sesanti Sura Sudira. Jayane ora lebur dening pangastuti. Tak terus petuk sing rumah. Monggo katuran dahar wonten wingking kelir. Menika sampun dipun jenengaken. Saiki ora iki kudu rampung tekan paripurna tenan, Tru. Ya. Ya semula gecek-ceket ngaturke tetembangan sing disuwun sore mau. Heeh. Persindene ndak selak do nganggur. Ha ya wis ben ra apa-apa karang ya mau wis nembang gayeng banget ya. Sore mau wis kebablasan limbukan nganti jam 1. Ha ya pamundutan akeh banget kok. Ngaturake panyune menjane Bapak Tumiyana, Tru. Ya iki tekan gara-gara panjenengane sing kepareng durung sare, sing kepareng streaming. Ngenteni lagu ya kuwi Rujak Jeruk. Oh ya. Tak tilikane HP ku. Mbok menawa engko kleru panyuwunane, ora kleru. Rujak Jeruk. Heeh. Nembang Mbak Tatin. Oh ya. Sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya, heeh, Mbak Tatin karo ora ana karo iki mung siji tok kok. Iya. Ayo Tin. Neno. Wah, laris tenan kowe panyuwunan. Penonton jek lho Tin, ayo jumeneng. Ya men ketok, heeh. Ngadeg. Iya. Ngadeg, Pak. Heeh, wis ben apa-apa men kuru awake. Heeh. Ngudak ngadeg kemeringet rak pembakaran kalori iki miturut penelitian para pinter. Iya. Anggere keringetmu metu iki mesti awakmu suda. Tur ora gampang masuk angin. Iya. Nggih, sugeng dalu, sugeng enjang napa dalu nggih? Enjang wis jam 2 iki. Heeh. Enjang, Pak. Dibawani rujak jeruk iki sing nyuwun Pak Tumiyana. Heeh. Ning kene tertera kowe entuk 700. Waduh. Sarujak jeruk 700 lumayan wis mbangane keruk wedi. Ha iya. 700 apa 1 juta? Sing 1 juta nyonge. Oh, malah dalange to. Ha iya, ayo. Ayo sing mergane kowe iso nembang nang kene iki mergo aku sing ditanggap. Apa ora aku ora ditanggap karo nyinden dhewe nang kene kelekaran ngono. Ora mungkin kok ya. Iya. Nggih, bejane dhewe kok nggih. Bejane kambil ijo. Tegane. Yo, wiwiti Tin. Yo. Lah adikku. Tak tonyo lho iki. Rujak jeruk kok. Tenanan lho, Lah adikku. Le mangap wis tenanan e. Iya yo. Wis ora tak ganggu wis yo. Rajang iris Rajang iris. Duh iki nomboke akeh iki, Tru. Ya ora apa-apa. Nyatane ya mlebu ning rekeningmu kok. Heeh. Tatin 750, Wiraswara loro 750. Weh. Oh, 750 saiki mundak to. Heeh. Tak sudah 50 mau jane. Oh, lah ya. Dienggo administrasi. Alah, administrasi paling 5.000 kok jebule 50. Weh, lah dienggo kowe iki termasuk ngebak-baki rekeningku lho. Kudu ana bayarane dhewe. Ya wis ora apa-apa karo anak buahe kok. 50 dikeke kok. Sing tak anu talangi sithik iki mlebu nang rekeningku iki. Nggih. Biasane mlebu sok ora dikeke barang ya ono lho. Nyonya ndak cerewet cangkeme ora. Anggepe rumangsane aku ora nggodit to piye? Ora ono tenane. Nanti Mas tak enteni ya malah.
Nembang sik tak hitungke. Ya. Aku dukani Pak Tumiyono. Wira swara wong loro 750. Mbok kok wira swara iki kok do entuk dit ya. Heeh. Padahal nambut gaene ming ayo. Wis ben ra apa-apa karang rejeki iki sing ngatur sing gawe urip kok mbok menawa penyanyi Pak Tumiyono mesake weruh rupane Katno pamane. Ketake mergo niku nggih. Heeh. Kae ayu kae nggo sangu turu mesakake. Nek ayu 500 kok lek kaya kepenak banget kaya sing diteteske. Ibu hamil kan enten iku bawaan bayi paling. Apa? Bawaan gawan bayi. Gawan bayi ayo mbok menawa kesel. Heeh. Apa-apa. Wis gek turu goleke bantal ya yuk. Mesakake. Arang yo kesel yo gong kowe iki. Moki. Sapa kae nesu? Moki tetiya jambe. Rujak iki necer. Rujak iki necer. Jaro neng layak lah lho ngandel ora panjenengane tasih kepareng wungon to saya belum tidur. Oh iya nggih ngapunten nggih Pak suarane rada klerek-klerek langsung dibales apa. Kowe muni ngapunten nggih Pak Sono rada langsung dibales. Apa? Ya nek elek ya bali 800. Saya tak balekke. Ora penting ngono. Pak Tumiyono piyayi mantuke dolar le nyawer. Biasane nggih nggih. Sesuk tak lebih 23 paling nggih. Kok pulang paling. Mbak menawa kok. Ya wis ben esuk dirasake sesuk. Neng layah lambah-lambah neno kula Jawa lambah urung sare, panjenengane lenggah neng London. Wow. Inggris, dadi sini masih sore. Iya, kowe ora ngerti London iki ngendi? Ngendi, Jal? Ngertimu ming Sentolo. Ya karena ngomahe kono. Ha iya, mulane ya pengalaman London ki Amerika Serikat. Ngendi rek? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Udu Eropa, London ki Eropa, Inggris. Oh. Heeh. Jenengan pun nate mriko. Nek ndono duwite ora rupiah. Pound sterling. Pound sterling. Ora adong kowe ngertine pon wage kliwon. Pon wage kliwon lagi. Ora nyandak, ora nyandak. Nggih. Jenengan nyandak to? Oh ya. Nyandak. Ndi njuk nek duwe? Apa? Nek duwe njuk. Pound sterling. Ayo ora digawa, pound sterling iki kertase kandel. Lah, Mas
Sing ngomong sapa? Kowe domongi wis ta ora ye? Ya urung. Ah urung domongi aja ngeyel. Konter iki kertase kandel sak dus-dus ae lho. Dadi ra iso ditekuk ning dompet ki. Ra iso digawa. Anggulelan. Ambane 2 meter. Ngawur, dit gedhe kuwi, Tru. Salawang-lawang. Gedene. Gedhe kok salawang-lawang ora. Lek nyekel piye nek semono ki? Ayo diluntung nek tuku tutuke bakule tumbas. Kowe aneh-aneh kaya. Kenapa ta? Aku ndak pertanyaanmu kok nek gedhe nyekel piye? Ayo, Mas nek duit kok sak lawang-lawang iki yo lek nggawa piye wis? Diluntung. Diluntung. Kowe nek ora dong ki rasa takon to, aku isin le mangsuli. Nek arep ngesaki yo. Isinku le mangsuli iki mergo kok sindenku kok katrok-katrok. Dalange yo hooh. Pon sterling kok ora ngerti. Duite kaya ngapa? Jenengan ngerti? Ngerti ning omah ana kalau. Ana pira? Oke. Mbak unjuk siji. Ame arep njaluki kok dadak mlipir-mlipir. Ngene wae ora metu kok dadak. Apa? Ora metu. Metu wae. Ndi? Ah sesuk nek kowe ning omahku tak kei. Iya. Aja kuwatir pokoke. Nek metu ya nang kene ben disekseni ngono lho karo. Aku ki kerep-kerep iki nyinggahke anu apa mata uang Cina. Kok Cina? Yen. Yen ono. Yen ono, yen ora. Yen ono ya ketoke ra ono. Ah mata uang ku kudune apa lho, Tin? Ah tak bedheki nek pancen kowe SSN. Kowe iki SSN to? SSN iki sarjana seni. Oh, nek mata uang Singapura. Apa ringgit po? Wah! Napa? Benggol. Benggol. Benggol mbok kerokan kae. Aduh. Aku ngerti nek arep ngono. Aduh. Sing bikin malu bikin. Terus apa meneh? Lah ya nek SSN kan ora diwarai duit. Loh, ning kudu apal. Aku iki seniman kok. So nek kowe diundang luar negeri, bayarane iki apa mata uang kono? Terus kurs rupiahe pira kuwi kudu ngerti ora mung waton sapenake dhewe. Rong tau rono. Mangane sesuk kuwi kowe iki railah cita-citamu setinggi langit. Lho, so mbok menawa iki sing streaming kan ora mung wong Indonesia to. Wong luar negeri do streaming. So mbok menawa sing dudah sayangan terus do ngundang Tatin ngumbahi apa ngopo ning kono. Dari TKW. Lah iya ya. Rumah Singapura apa? Apa mau? Singapura apa? Singapura. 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 Dolar Singapura. Akarang domongi Elisa. Ora ya domongi Ayu kok. Agene ku tegese domongi. Kudu Elisa. Nek mata uang matamu. Apa jenenge? Muni piye ki mau? Ora krungu ya wis. Ayo diteruske rojak seru. Nek mata uang Malaysia? Ki mau ringgit mau. Ah bener. Nek mata uang saiki melebar. Kamu nek angel-angel. Inggris? Apa? Mata uang Inggris? Apa ya wis jenenge? Mau kan tak sebut mau lho. Dolar apa? Aduh. Apa sih? Aduh. Tak ngombe sik aku. Aku goblok tenan apa goblok kita iki? Aku dapane goblok apa pinter? Ora goblok ora pinter, goblok tenan. Wong bar domongke pon sterling kok dolar. Aduh. Lah ya apa meneh? Sono aku mayane luar negeri rasa melu. Apa dijak apa aku? Harus calone arep tajak dadi ra sida. Meng mergo ora ngerti duit arep dijak. Asun aku dinaik duit luar negeri terus iki apa ya, Pak? Ayo nek nang kene ra payu barang. Payu didolke rupiah. Wah, wis jan. Lah ya makane aku dijak ben ngerti ngono lho. Ya, nek mata uang Sleman? Yen mau. Waduh. Dadi yen ana yen ora. Kowe ngawur. Mata. Aku duwene meng duit benggol kok kerokan dadi radong aku. Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Pek kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa Jal? Apa? Lah ngerti kowe? Sak. Apa
Apa ya? Mata uang negara Ngamarta. Sak- Pengen kabeh sak tasku iki iki. Mata uang ora ngerti aku ngertine. Oh ya. Lah apa Ngamarta kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara ujo. Iya. Ah, sing dadi ratu sapa? Anu sapa ki jenenge? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Ha iso Aku Elisa, cek dalang Elisa. ora kok ya. Lah oh, Sapa? kuwi jarene kuwi Angka Wijaya. Puntadewa. Wah, Hei, aku ngrasake lemu goblok nganti watu. Awang kowe iki saben dina lho sasat lho. Saben wengi saben dina tanpa prei. Kok takoni Ratu Ngamarta kok ra iso. Puntade. Kok Angka Wijaya. Lah iki lho sing ngandani. Kok iki pikiranmu ming angka tok. Lah, Ya ngono kuwi wedok nek sik tutuk nomor ya ngono kuwi. Anane ming angka. angka wis ora metu e. Ngandel ora. Kok ngawur kok ya. Tak tes kok ya ora apa-apa. Sinambi karo tak tes. Ayo. Ya, Nek Pin. Ratu Ngalengka. Aku ora ngerti jenenge. Lho, Sapa jenenge? sapa? Tur. Sapa? Ya ngaleng kok kan? Ngalengka. Sing galak dhewe kuwi. Rawana. Sapa? Kowe. Kowe cengelmu. Sapa? Rawana. Ana kok ora ana piye to? Rahwana. Ratune iki ana. Kupinge budak. Sapa? Rah. Wah. Rawana. Rawon apa? Iya kok dadi aku sekolah ya. Ah, kuwi ngremangsana. Kayak Bagong aku. Ora kaya Bagong nek pancen kowe rumangsana pancen ya. Ngapa? Ya nuwun sewu. Nek dites ki IQ-mu anu, aku di Saiki wis wayahe turu lho, ora wayahe mikir. saiki Bagong iki ya, Gong. 40 yuta disuda 20 yuta pira? 20 yuta, saiki miliar le. Kowe ora sekolah to? Ora, miliar. 3 miliar disuda 2 miliar kari sak miliar. Ah, kita Tin. Apa? Tak bedheki kowe iki men dites karo aku pinter sapa? Apa? Aku mau hitungane nganti miliar lho, ora sembretengan lho. 3 miliar sudah 2 miliar sama dengan 1 miliar. Saiki kowe saiki hitungan iki. 3 yuta 443 dibagi 300 yuta 44 pira. Ayo ora ngerti aku lho. Nah, jenenge goblok, aku miliar tok, ki mau ming yuta kok. Lah pira? Sithik. Sithik iki pira Ya jumlahe? sithik, dadi sithik banget cilik-cilik kalau mingat. Nek ngono wae aku ya iso. Wis ya teruske ndak kowe mbedheki aku. Oh, salah. Uri dhewe Iki ya. semelang nek dheke salah, nek ketok bodho terus. Lagune terus Ambara ing ngawang kan. Bareng ngawang-ngawang wae. Nora suwe. Jogeti terus? Ya.
dibawani sisan pucunge. Neno neno. Mangga. Ngelmu. Ah bindeng-bindeng to tine. Nggih kula batuk ya, Pak. Hah? Batuk. Walah gampang lho. Napa? Jeruk kae dikecerke jeruk. Kae terus dinahi apa jenenge? Kecap sithik. Heeh. Mari engko. Iya, siap mengke nggih. Heeh. Ngelmu iku nek harus cespleng ya tambahi telek cecak. piro le nambahi piro? Telek cecak kok nggo bak. Weh domoke ngayal ora ngayal kowe. Asli ora goro, sak entuke. Oh iya. Ora telek tekek sisan sing luwih gedhe. Nek kowe kolu ya ora apa-apa. Tombo kok telek iki ora. Sela tegese kas nyantuk sani. Ya setiap bodya tak tung tak tung tak. Nah, langsung kebarke apa suwuk reng. Suwuk wae. Oh iya. Satya Budya pangekesi tur angkara. Yo. Ini sampun. Ya. Talangi sik. Ya. Ndak ngrasani, ndak oleh kuturu ora nyenyak. Matur nuwun nggih Pak Tumiyono. Pak Sino matur nuwun, Pak. Yo. Kaya lemu ya ora ikhlas to. Awaming tembang sak jeruk kaya sawirane akeh men aku. Selawe we awel. Ayo wis ben jeneng tresna seneng ki ya larang regane kok ya terus. Ha iya. Ya bejane dhewe-dhewe wis diparing karo penyanyi Bapak Tumyono. Iya, matur sembah nuwun wis nyuwun lelagon lumantar WA. Ya. Ya diaturake selajengipun. Ayo coba saiki Mbak Iin. Oh iya, Mbak Iin saka Kali Gesing. Laladan Negara Kalinggapura. Ya, men nembang sing kepenak, ya. Oh, loreke kok beda dhewe sampean seragam. Nggih. Dereng garing yen kula. Oh, ayo. Sinden sabane kali. Ya, mula durung garing. Ya. Ngaturke napa Mbak Iin? Ene ra nang kene tak bahas. Heeh. Dipun, Pak? Ayo kan mboten napa-napa. Monggo dipun aturaken. Nembang napa? Kula penasaran iki wau kok. Pripun? Penasaran udan? Udan apa? Yen kula wau udan, dadi Nggih. seragame sing kados niki yen kula dereng garing. Oh, ora ngoten cetane. Basa Jawa niku mboten sing dijujuk ndak ora kepenak dirungokke. Monggo ngaturke napa Mbak Iin? Podang kuning mawon. Nggih, podang kuning. Ya. Nadyan wujude mung peksi. Ya. Nadyan wujude mung peksi.
goleki si podang kuning iba bunga ingat iba bunga ingat neno nyanding bisa dadi tombo ya esuk awan ning omah radoyan mangan keluyuran goleki sing tak sang podang kuning 78 mangga esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang
saka Kali Gesing. Mbok dikebyur. Lho. Dikebyur piye? Jane Kali Persing. Kali Gesing kaya Kali Persing ora. Laladan Kulon Progo. Hah? Purworejo itu. Wo, ayo wis Jawa Tengah wisan. Wis tengah-tengah. Ayo. Purworejo. Iya. Ayo. Iki dinggo penutup ya, Reng. Setengah telu iki ora apa-apa. Lakone dawa tenan. Mbok diungkretke. Ora dawa-dawa terus. Lah iya ning ya pancen ya kudu ngono kok ya. Ya kadang kala nggarap sing kaya ngene iki ora apa-apa men kepenak. Suasanane men beda. Monggo Mbak Lian. Ya. Saka Kebumen iki. Piyai ngapak. Oh iya. Ora ngapak ora ngeplak. Lho. Ora ngapak ora penak kok. Ora ngapak ora ngeplak ora. Wis. Iki Sugeng Enjang Mas Bagong. Mas Bagong, nek cara kono ora Bagong, Bawor. Bawor. Nek cara kene Bagong. Sampeyan mau kok rada telat li teko kancane wis do maem kok sampeyan dereng dugi. Nggih lah, kula kedagar-dagar. Apa? Kedagar-dagar. Anti tak rewangi turu nang pinggir gili. Turu nang pinggir gili? Nggih. Ora Rojah Raja wae. Lho. Kok Rojah Raja turu kok nang pinggir gilingan? Gili iki apa, Gong? Ayo gili iki apa, Mbak? Gili niku dalan. Wow, berarti turu nang pinggir dalan. Ya ora apa-apa, bote wong nyambut gawe kaya kowe. Turu nang pinggir gili, nek ngantuk aja nyupir. Tak kepripun? Bahaya itu li. Nek kana apa-apa ning dalan sapa sing arep nulungi maring Rika? Ora Nana. Iya kan? Rika ra nulungi Rika. Apa? Rika ra nulungi. Ya do sih kaya kowe. Nyonge maring sewon Rika omahe maring Kebumen kana. Kuliyane apa-apa ya sing dijuwun ora ana apa-apa, tapi nek nang apa-apa sapa sing arep nulungi? Mula kudu ngati-ati aja kaya Gembira Loka apa-apana. Nek ana apa-apa lak ngrekasa. Ngenjang kula tak pados sing tukang ngeternak. Supir, paling ora supir. Masa supir? Supir iki mawi bayar. Lho ora apa-apa. Ya bojo. Ki ana supir sing ora pada bayar kiye. Kiye wiyaga kiye mesti gelem ngeterke Rika. Ora bayar mesti gelem-gelem pada geleme. Golek sing ora iso nyupir kon dadekno supir. Lho, itu kuwi kok maksude? Golek sing ora iso nyupir kok kon dadekke supir ora. Kan nubras-nubras. Monggo Mbak Lian ajeng karep napa? Napa menika nggih? Sing cara kulonan ya. Apalah, terserah. Arep nembang apa maring joget terserah Rika. Nggih kula nderek, Pak. Oh. Lho kok nderek kepriwe? Aja nderek, kudu duwe penemu. Manut sih. Napa pelok pareng mboten? Apa? Pelok. Intuk bae, tapi gamelan dipajang maring kene iki dinggo nembang ora dipajang arep didol. Pelok bae ora apa-apa. Senadyan kalingan Wah, iki bingung. Penabuh wis muni apa iki tibane apa iki tibane apa? Tibane apa iki? Iki tibane apa iki? Ya tiba dhewe grup ya. Tiba bareng nggih mboten napa-napa. Rama. Tibane apa sih iki, Mbak? Mengko. Napa sih? Nggih sing cocok mangken kalih dawane. Oh iya, kok dirahasiakna kaya kowe ya apik sih ora apa-apa. Wong tresno mesti goleki. Sasmita, wong tresna kuwi mesti goleki. Niku kan nek tesih tresna. Nek wis ora ya ora goleki ya. Wis ora ya ora, jorna ngono.
ngono. Apa? Karepe. Jorna. Jorna apa sih? Jorna Begawan Jorna. Jorna niku nek mriki luweh. Oh, di Jarno wae. Oh, kuale ya. Jorna bae. Nek yo aja Jarno nek kono Jorna. Jorna wae nek kene Jarno wae. Jarno niku jeneng wong, Mbok. Mboten, nek kene nengno wae iki Jarno bae. Panggilan Jarno nggih Kang Jarno. Oh, iya kene Jorna ya. Seneni nek krungu Sotama mengko. Lho kok krungu Sotama seneni ya? Bapakne Sotama iki Begawan Jorna. Nyebrang segara Nyebrang. Nyebrang segara Wedang. Nggih. Artine napa segara Wedang? Segara Wedang niku kan kawah. Oh, nyabrang. Nek niku bot-bote wong tresna mbok nganti nyebrang segara Wedang nggih dilakoni. Iya, kaya kowe. Tuli bener. Lah nggih mboten jenengan nek tresna kalih. Sabar. Nggih, maksude ibune ngoten. Ibune sapa? Aja cengengesan iki kan. Nggih, ibune jenengan. Iya. Mamake. Yambi, Kalih biyunge bocah maksude. Biyunge bocah-bocah inyong. Nggih. Yambiyen. Saiki ya wis kaya kanca urip. Kuli mbiyen nek isi yang-yangan ya kesandung ya kenang apa? Lah nggih kan kaya Aduh, niku. sikile lara ya. Terus saiki nek kesandung matane. Sia-sia mlekeso. Lebur luluh sun lakoni Ajur luluh dilakoni. Cinta mati kok. Apa? Cinta mati kan nggih kaya niku. Ya ora. Wis ora ana cinta mati. Tuli zaman gemingen cinta mati tuli ana tapi saiki wis ora ana. Kan tesih enom niku ceritane, tesih mempeng-mempenge. Ana tembung cinta sebaya mukti sebaya mati kuwi ya ngapusi. Kok ngapusi kepripun? Ngapusi tuli ora ana sing wedok mati sing lanang melu mati ora ana. Sing lanang mati sing wedok melu mati ora ana. Paling pol nangis tok wis. Nangis tok bar kuwi. Bar kuwi golek maning. Iya. Upama ora kelakon. Ora kelakon ora apa-apa. Nek cara jenengan kepripun? Kepriwe? Nek upamane ora kelakon, seneng wong ning ora kelakon. Tuli tak dukun nak. Lah Aja kuwatir pokoke. Amor boyo suka mati. Amurba suka mati. Mbah radong segese aku. Suka mati kepiye? Nek kula nggih mboten suka mati lah. Kepriwe? Ya bulet ganti. Nah, tuli rika sing mau wedok wae kaya kowe apane sing wong lanang. Wong lanang ya ora disipelekna. Ngapusi. Lali janjine mawon iki. Apa? Lali janjine. Lah, ini ya. Karo omong basa kono iki sok kebacut-bacut terus. Lali janjine kaya kowe. Nggih. Coba nek lali janjine dibasake bumen isa ora ya? Nggih dina Minggu. Nggih niku nggih dina Minggu. Dina Minggu sing tak tunggu tuli. Ya. Ora kok jur nganggo ya kaya kok. Lah nek Banyumasan tak ngono kuwi tak. Iya. Lali janjine, monggo.
nek diiringi jaranan ya jogete kayak jaranan. Kepripun sih nek joget jaranan? Kayak iki. Kula numpak jaran ngoten. Iya. Dang tak gendang tudung. Prakteke angel. Apa? Prakteke angel. Kudune enten jarane. Aku kaya arep rono rasa. Kowe gelem kok dadi jaran. Weh, Teji. Wah, Teji. Ayo, mangga. Apa sih? Ya, kudu jogetane cara jaranan. Tengling iki kaya kowe. Aja kaya jogetan nganggo lagu. Oh, nggih njang diajari jaranan. Kepriwe? Njang diajari jaranan kepripun nek mriki jaranane. Aduh. Wis ora apal itu. Pasrahke sing do isih hafal-hafal. Kanca-kanca mburi wis hafal. Pun boten jaranan jenengan? Wis ora sih, wis ora. Wis tua kaya kowe, wis ora jaranan. Terus nek ora golek jaran sing enom ya wis ora apik. Janjane kowe ning Ki mau jenenge lali janjine. Iya sih. Iya sih. Menyanyine wis linggo kok isih iya sih. Tulisange ketonto aja to. Rasa werna-werna. Cara Kebumen kok iya sih. Iya sih ki cara Jakarta. Kenapa sih? Kuwi nggone Statin Sentolo kuwi. Kenapa sih? Ah iya. Iya Tra ya? Yo. Kae kok Ndara Janaka kok susah. Wis rampung perang Bratawuda. Ngawur Bratayuda kok Bratawuda. Ah Bratawuda tenan wagune ra jamak-jamak. Kok isih susah terus. Ah iya. Ya diderekke kersane arep kepiye kae? Mising dipenggale apa? Ah iya ya ditakoni. Suwun prisa sing penggalih apa? Ya Tra ya. Ya. Janeng yaning talaka kadirengit ing om Mambang pantep pasulan upamaneka